kang ten lampai umurune wayah mongso lirku mati pratandane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula sak kadang. Paguyuban budha ing pangesti budaya ingkang saking dusun Cirebon. Langkung ngemuyun kula matur wonten ngarsanipun para sepuh. Dalam ini sepuh langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapa Suyanto dala Ibu Susmiati ingkang tansah lumati. Langkung rumiyin semonggo panjenengan sedaya lan kula mujiaken raos puja dalah puji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wekdal ing dalu menika panjenengan sedaya waket tempal manunggal wonten papan mriki kanthi ginanjar lujeng tan mangke alangan setunggal menapa salajengipun kula matur khususipun dumateng panjenenganipun Bapa Suyanto dala Ibu Susmiati. Ini kula sakadang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ini panjenenganipun sampun kerso hanimbali kula sakadang anggenipun Bapa Suyanto dala Ibu gadah yajat nulinggih molo krameaken keng putra ingkang peparap Wahyu Dwi Suranto SM ingkang sampun kadhawuh kalian Nimas Roro Ayu Sania Wulansari Atmojo putra putrinipun Bapa Rianto dala Ibu Lestari ingkang saking Karanganyar. Ananging mbok bilih kala samangke kula sakadang paring panglipur khususipun dumateng Bapa Suyanto dala Ibu Susmiati dala sak keluarga kirang nuju prana. Kula sakadang nyuwun dhumateng samudra pangarsani. Kekanengan wedal ingkang sampun sawetawis dalu dumateng pamriksa sedaya sugeng lenggah sugeng amriksani ngantos babaring tari ing sawake nuhun nuhun matur nuwun. Tumurune wayah mongso Thank you.
daring sasono nembe tuk sang kolo kulo nuwun wetareng el musa Ini sukono, manggu
sikro cancut cumangka solailir panteng tanir pindo sikatan nyamber wala kekang podo lali. Wardi kandas luas manis
Thank you.
jiwa ola rasa satria kautama. Kumolong nyawiji karso cancut kumregut tumandang pareng lumangkah saek saeko proyo rawe rawe kroneter jiwolan roko ingkang kumolong nyawiji karso darmane laku etomo.
menika jiwa para satriya kumregon tekad bela negara kumregon tekad prasto angkara. Mekaning merak kuning miber hanglang-lang jaga merak kuning kang endah swasya ing warna solah bawane tansah nyeng semake runtang runtung tan mulut tansah dan kanti akawe renung Singa Barong, Singa Barong.
wong sing apa rawan dilesa par mengkono Raden Palakan Sang Sewandono gemboy sa barang Narendra Kintara Ingrajo Mater Angin Totan yo ayo bemergo para singo palong grilumpo asong kuntet kok ngraping tatu pangdrahi kepiro adi sesyo wetu prabowo waspada ing ambak besos abro empo mawalikan tandang rayangmu samat leh sinaring aku Mane mekaten lan semanten menggapa paring beksan saking Ngesti Budaya Dusun Dragan ana mung mbok bilih kala wau anggen kula sak kadang paring panglipur dumateng pamriksa sedaya kirang nuju krana kula tansah nyun agunging samudra pangarsane lan ugli kula sak kadang anggenipun lumarap wonten ngarso panjenengan sedaya khususipun Bapak Suyatno dalah Ibu Susmiati tentu kemawon kirang trapsila
ugi kula tansah nyuwun agunging samudra pangarsami. Kekangenan wekdal ingkang sampun sawetawis lingsir kula sak kadang badhe teras nyuwun pamit. Lan ugi kula tansah nyuwun sawab dhumateng pandonganipun para pamirsa sedaya. Mugi lampah kula sak kadang tansah kalis ing sambikala. Mengaten mamatur kawula, kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tut tut matur nuwun.